Niki saiki karek diindir-indir bolo dibentuk, diindir-indir ini lho bolo. Nah, sampai model lonjong. Modele ngene iki lho bolo, kaya ular keket ngene iki. Lah iki wis mari lek ngindir bentuk ngene iki saiki karek digodhog bolo. Lah iki lek godhog sampai ular keket kuwi mumbul dhewe ya bolo. Lah lek wis padha mumbul ngene iki berarti tondon wis mateng bolo, saiki karek dientas. Nah, bolo iki kita wis adem, saiki arek dihuluk-huluk ning parutan kambil kemang. Mari ngene ditoto siji-siji ngene iki, bolo. Lah iki wis mari noto, saiki arek ditambah juruwe gula kemang, bolo. Iki ngono cenil versi gue, boloku. Lek ra pener aku gawe yo komen lho, bolo, tak enteni. Delokon bolo, lambemu ndak ngiler to bolo ngene iki, Langsung tak emplok bolo, pi rasanya enak, gurih legi bolo. Wis jajalan resepku, ndak usah khawatir pokoknya iki bener wis yo.